Ayo kimpul dibakar wae sak. Sake aja dibakar lho. Lah opo dikelekke? Dikelekke. Iya. Iya. Ketunya bagus. Iya bagus. Urung kae dringo nih kan. Ketunya bagus, bagus lagi kalau pakai N. Aja mikir sing neko-neko to. Wis ngeprank kowe bareng sing tak kedekke ya kae ya. Lah uring-uring asing gembar nang. Ha iya men gembar tenan. Ha iya. Nek sing ngeprank ulang tahun kuwi wingi aku malah seneng. Lah ngopo? Iki koyoke arep dibubalke kepolisian to. Iya, aku seneng ora sida wayangan. Pas awakku lagi kesel ya. Iki arep dibubalke. Lah kok prank ah bedmu ta ku. Suara Mas. Lah sing dikarepke anak pertama kan lenang metune wedok. Pelagian yang pelanggaran tenan. Iya. Apa sing angkat tangan? Oh iya, glondrong pengareng-areng. Matur nuwun. Nderek mangayu bagyo awet.
sampun kelampan nggih menika mahargya setunggal sura 1957 di mawal wonten dalemipun Bapak Sunardi wis king rencananing apa dre berapa po sing rencananing king wong gak kita RS kok apa ya TRS terjamin rusak selalu weh malah iki mampir iki dong awak dhewe arep jogo kanan karang kadempel ayo wah jan wis ora sebaene ana demit duting slebar lah iya to nek ora ngati-ati nek ora prayitna bahaya tenan ya iso kang slupan ya mulo aja ngalamun ayo aja ngasi ngalamun ya iya wah lagi demite demit matane gua tak kira demit matane gedhe ngene kan tak kira demit ombo lambene wah aku kok dikira demit dianggap memedi ya jarbamu darwarise tadi Jawa Timuran iya ngawur nane raya iki mau ular kambang reng ya sing bawa piye maksud sing gawa basa ndosa to Jawa ke iya sing gawa nduk mega iya iki ular kambang iya ya buka cetarane sapa-sapa sih sugeng enjang kabeh wae weh nggih ngaturaken wilujeng enjang nggih nggih niki nggih wau angsal WA kula Mas niki dong iki wau dalu ning tak waca saiki ngapunten nitip salam kagem sedaya keluarga trah wangsa Ikromo ingkang nembe mirsani ringgit purwa manika matur sembah nuwun Mas Bayu Sutar. Mas Bayu Sutar kuwi apal aku. Iya. Apa? Ha iya ta aja. Wis ngepreng kowe bareng gak sing tak kedhek ya. Lah uring-uring asing gember nang. Ha iya men gember tenan. Ha iya. Nek sing ngepreng ulang tahun kuwi wingi aku malah seneng. Lah ngopo? Iki koyoke arep dibubalke kepolisian ta? Iya. Aku seneng ora sida wayangan. Pas awakku lagi kesel ya. Iki arep dibubarke. Lah kok preng abetmu ta ku. Malah seneng arep dibubarke. Wah, lah sepule meng preng. Iya. Kae apa wong ketuane ning kono ka. Lah iya dunggake. Dunggake kasih plosake. Ha iya. Kek di WWT dek mega. Iya, selak mungkret kademen iki jale. Buat wis mangap lho kuwi oh la sida wis kulit kembang aja mikir sing nekok-nekok to sa titae sugeng rawuh Mas Gandhi munggah bintang tamu kuwi bintang tamu lana lana sae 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 datos selalu lemas kowe kotong royong nyambut gawe ro kancane bantu ning mekawan
celong pin celong ku wayang ne moro mepiar mencorong keton bejane kones ora butuh kae kae ora butuh kae kae butuh seneng atine ora butuh kae kae butuh seneng atine tapi ayu nangi ku nangi ya lemas ya lemas ya lemas ganti sandangan tugel gawe teh lho we klitu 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 blepek angkatno aja lanang iki wak berjenggot he eh? Berjenggot ya iki rambut menungso tenan lurus ngene iki arang ngene wong sing rambuté lurus ngene iki ya gur aku sing nemu iki tare bonding lampine dilem kowe koyoke sing gelem iki. Kasih Cik Mega. Sampun katur nggih Pak Haji lho kita matur sembah nuwun. Nggih matur sembah nuwun Pak Haji transferane nggih kula kok Pak Haji. Iya, tenang kuwi. Iya. Nang jewireng wae ini. Iya. Ngateke sidan, ngateke sidan. Oh iya. Mbak, ini kan. Ayo bangun ya. Bangun konangan sekarang. Iya. Aku ki berdoa yo. Weh. Ben kabeh lancar. Oh iya. Nek ngan lancar nganggone pertamak turbo. Ya ayo jumeneng Mbak Nikan. Sepati kanca-kanca. Ayo kimpul dibakar wae sak. Sake aja dibakar lho. Lah opo dikelekke. Dikelekke.
Selamat pagi. Selamat pagi kakak nih kan. Mister Rawon. Mister Rawon. Rawon Division. Iya. Yeah. Ketunya bagus. Iya bagus. Orang kayak dringo nih kan. Ketunya bagus, bagus lagi kalau pakai N. Apa? Ketu. Ketu ya. Kupluk. Kupluk. Iya. Kupluk. Mau nembang apa Mbak Niken? Sakarpe jeneng. Oh, sakarpe kula. Nggih. Kula wau wonten pesenan lagu. Weh, bayar no nek ngono. Bayar pun bayar nggih. Heeh toh kas kas inden ta. Iya. Oh iya. Ya nderek bi. Lagunipun Tetes sing tresno. Oh nggih. Lho kok mung Tetes sing tresno sithik no nek ngono. Sithik mak crit. Weh. Siwas ngenteni suwe. Nggih. Yeah. Buka halaman 9 anak-anak. Iya, Bu. Nggih, Bu Guru. Yeah. Itu pelajaran biologi anak-anak. Yeah. Coba dibuka. Itu tentang apa? Yang ada gambarnya. Heeh, yang ada gambarnya sung ada sungunya itu. Iya. Ayo. Sudah siap? Sudah anak-anak. Kita mulai ya. Oh, kita mulai pembelajaran hari ini dengan membaca hamdalah bersama-sama. Ayo. Ya. Niki digarap separuh langgam separuh sragen. Oh nggih. Ana bawane ora to, Mbak? Mboten. Oh, mboten. Nggih. Dibawani dhewe ngono nggih. Apa? Ya apa to? Kerjalah. Oh iya. Manut, manut. Oh iya. Digarap pripun-pripun kula manut. Weh. Joke ayo. Ono wewe wes Mas Ron. Telok kena Mas Ayu. Dari saya ya. Nggih Bu Guru. Pokoknya manut Bu Guru penak ya. Iya Bu Guru. Aku tak manut Bu Guru wae. Derek wingking. Kok malah derek wingking lho. Lah kan Bu Guru riyen. Dosa. Mengke ke kanton murite. Derek wingking. Yuk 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 yuk. Ayo. Yen sinawa anane nitra sawangsa. Bayarnya ya loro. Ya. Nanti Bu Guru. Tresno iki orang
gimana murid-murid? Gimana lagi enggak? Enak Bu. Tandu. Aduh. Dek Pardi. Ya, Dek Pardi enak Bu. Tandu. Tandu. Ama enggak Bu Guru? Enak kamu, aku enggak enak. Arek. Ayo ayo ke tempat. Terus naik di Bu Guru anteng-antengan dulu sebelum pulang antengnya Bu. Iya, besok lagi ya. Oh ya besok lagi. Besok anu Bu Guru, opai Bu Guru. Iya, boleh. Temenin Bu Guru. Nanti Bu Guru gila. Iya, senengane kok. Ini Ibu Budi. Ya. Ini Ibu di Bu Budi. Ya. Lambene. Ayo. Iya. Ana Mas Gandhi. Ya sugeng rawuh. Ya. Tunggake ta, tunggake wae. Ayo. Tangan bintang tamu kae ya. Iki ana pamundhutan. Iya. Nembang ya cepat mas orok orok dung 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 kenceng mas ganti dari mana itu tadi saking wayangan ora wayangan tengku juga ten pun ini kok Mpulang. Karang Maja. Oh Karang Maja sin sing asta sapa Alip. Oh Mas Alip ya sepeng nih sepeng nih lebih bibar wau. Oh bibar tau. Ya bayaran nggih. Syukur. Gek do didum. Nembang. Napa manut? Ah, napa? Iki mau nang pamundutan lali janjine. Karo Mbak Saras ngono ya. Nggih, manut. Ah, ayo. Ayo. Ayo masuk Mbak Saras. Sepoti, sepoti, sepoti. Jeruk karut. Kemane serasan? Nanena. Oh. Aku duet karo Mas, ya. Sapa? Duet karo Mas. Lah sing dikarepke anak pertama kan lenang, metune wedok. Pelagane yang pelanggaran tenan. Mbiyen iki CSD lho aku nyindeni dhewe. Heeh ta. Nggih. Saiki kelas pira, Mas? Setunggal SMK. Oh. Oh. Tua bener. Sampean iki wis leluhur. Oh, ndakmu. Lah, nek iki leluhur kuwi apa? Gek kae. Ayo kae. Dhuwure leluhur. Mas Gandhi sih. Loro. Wes fosil iki berarti. Fosil kowe. Peninggalan purba. Ngakek. Dibawane, Kak. Dibawane, coba Mas Gandhi ya. Mas Gandhi. Ayo dibawane. Dina Minggu.
Wah. Dina minggu kang tak anti. Suarane apik. Karo yo dalang, iya. Ora yo dalang. Mula aku ragu mon, lah dalang, iya. Dalang. Iya. Tenangune, tinamune. Ngaya wara. Mas Gandhi ki suarane dasare landrung, ya. Napase ya landrung, ya. Landrung, ya. Apane kok wis apa pane? Serba landrung. Cepel mong lali janjine. Kimpul, oh ini disenengi kimpul. Aduh. Anane. Anane pijar semoyo. Pinter golek alasan. Ngandar-andaran ngandukur. Aku wes. Aku wes ora percaya. Ya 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 ya. Cepetan rapopo, bos. Eh? Cepat. Oh, cepat. Copot salah. Aku kecepat. Apa kecepatan? Oh, budak. Oh iya iya. Ancen. Wah, oh, asem nek. Ayo. Jancene gawe. Yes!
Pargoe, pargoe, pargoe. Apa yang ini tau ngelahan tuh? Ayo. Ayo. Anjay, sama saya mau nih. Iya, nikah nih ya. Presto. Tok, gendok, gendok. Gentak, gentak, gentak. Jeruat. Saya kata anjar. Saya ngai jangnya. Iya. Ngerti mas, ngerti mas. Eh? Ngerti jenengan. Ngerti ya. Oh yang mu arwah aku. Yang mu aku apa yang mu karo ora aku ya sumpah ora reti yange kono sapa ora aku. Yange kono sapa ora arwah. Sumpah aku perwatonmu ni aku kepi. Aku perwatonmu ni nek ngene yange sumpah. Tapi bener kuwi Mas. Ora. Beten. Aku kur play bener ki lek ngene yange. Jan-jane kowe nek celaka. Gandhi iki sango bali ana aja didelok jumlahe. Mboten repot-repot nggih Mas. Heh? Mboten sare repot-repot. Heeh, mboten sare repot-repot ya dijaluk. Pak matur nuwun. Nino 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 nino. Ora ana kok ki wong sing biasane. Ha iya ta. Ayo tunjuk nek. Ayo. Wis jam 3 kurang seperempat. Ya. Lepak wae Mas. Oh iya. Tiwas mindah. Engko ditendang engko tendang. Nino no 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 no. Argo jajal tete argo apa? Adil loka. Ayo. Tun song pang tarang. Ramah
sang maha yogi saosnya semati ong monggoeng pacrabaan monggoeng pacrabaan tangwan niani ngali jeleng sasongko we jeleng sasongko kang sanding anggraning arati